Pagerobo. Areng contong. Ngisore Iya ono becake, Pak. meninggal satu. Tukang becak. Oh iya rek. Lah iku tukang becake. Iya sikile ketok. Ringi contong. Tukang becake yo. Lho, iki bisa ana wonge ning jero iku. Iku lho wonge sikile ketok jarene. Gak obah ta? Ora ubah Jun, koyo kena ngono lho. Waduh, Kena iki lho delok napa yo. parah iku rek. Kena iki lho apa jenenge? Kena iki lho. Kena mobilnya rusak. Iki lho, Pak. Tukang becak iku enak-enak turu mang cak ya lho ta. iya. Lah sikile metingkrang ngono ya. Pas iku awake kena balok iku Jun. Lah iya.